Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng-enjing para siswa, ketemu maneh karo Bu Silis ing piwulang basa Jawa. Ing wektu iki, ayo bebarengan sinau teks legenda. Teks legenda yaiku teks kang nyritakake asal-usul kedadeyane papan panggonan. Tuladhane akeh banget. Ana asal-usule kedadeyane Rawapening. Kedadeyane Kutha Semarang. Nah, iki mengko bakal tak ajak nyinau teks legenda asal-usule kedadeyane Karanganyar. Ayo para siswa, saiki padha digatekke tayangan iki. Nah, kuwi mau legenda dumadine Karanganyar. Nah, Karanganyar kuwi kabupatene awake dhewe. Nah, aja lali kowe mengko ngayahi tugas-tugas sing wis diparingke Bu Guru. Cukup semene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.